Romo! Romo! Kumolo! Kumolo! Aku pancen durung ngerti sakmenak. Nanging bali ne utama iki minangka pralambang. Lajeng dawuhipun Bapak Panembahan menika dos pundi, Mas? Nggih sampun. Kula pitados menawi Bapak Panembahan menika ugi sampun menggalihaken. Aku ora bisa nrimake yen padepokan kiri ora gitu mindak kumula. Matur ning kersane Bapak Panembahan. Se. Tinggal kene dhisik. Awakmu iki sing kebak tatu. Mbok yo larane dhisik. Kuwi sing nang kene kumolo. Iya, Kang. Aku kuwi didhawuhi Bapak Panembahan, dikon nyariske mangane padepokan iki. Aku kudu matur perkara iki sak cepete. Iya, Kang. Ning awakmu iki isih kebak tatu. Mbok yo larane dhisik lho. Aku ora bisa kandha bloko marang kowe kumolo. Sing njaluk kowe kandha bloko marang aku ya sapa? Wong mbok yo ngelingi. Wong yo awakmu iki isih kebak tatu kaya ngono kok. Yo wis. Nek kowe kepengin matur marang Bapak Panembahan, ning dinteni nek kene dhisik aku tak nyepakke mangan dienggo para santri. Kumolo, wis ning kene. Bapak Panembahan. Oi. Iya, Kak. Aku tahu. Kenapa to, Kang? Kang. Kang brengas. Panembahan. Ya wis, nek ngono bareng aku wae. Aku ya arep ngeterke Kakang Utomo. Ya. Aku tak nyepakke mangan dienggo para santri. Tro, ayo melu aku. Iya, aku melu. Tom. Iya, Kak. Kowe ngerti, kanari sawit. Aku ora ngerti. Nanging mitul kabar sing tak tampa. Para kenyong desa dilumpukake kanggo lelati ing barak londo. Yen ngono Sawetri sing urip to. Aku ora bisa mesthekke, Kang. Nanging nalika Sawetri diglandang dening Walanda, kowe wis dadi prajurit Mataram. Kudune kowe ngerti utawa kurang ngerti, Kang. Ayo, Kang. Kowe karo mitra ning njaba dhisik. Aku tak ngewangi Kakang Utomo cepat-cepat.
neng kene dhisik. Aku karo Kang Bangkas ya sik nono. Iya Kumala. Sing hati-hati. Ayo Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kumala. Monggo Bapa, daharumiyen. Menika sampun kula caosaken. Iya, iya, iya. Kene kok. Prangas. Kula pepanemban. Najan aku rung kandha. Nang kowe mesine wis ngerti. Getih garing kang dumunung ana ing padhepokan kaing. Nggone sapa? Gih kau panembar, kulo mangertos, nanging kulo boten. Cukup. Kumala. Nggih bapak. Tak aturi semingkir sekapapan kini siki. Nggih bapak, kulo nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rangas. Kulo bapak. Maju. Iya. Kau panembar. Kulo mboten sarujuk yen utama wangsul wonten ing padhepokan mriki, Bu. Sebabe apa? Mboten kulo matur. Bapa panembahan sampun pirsa. Kenging menapa kulo mboten sarujuk? Wis tau tak ngendika. Menawa ana pitulungan wong kang butuhake. Nanging, Bu, utama menika cukup. Monggo sinuwun. Wonten dalu menapa sinuwun? Kula ingkang sowan sinuwun. Cakraning ra. Apa dawuh ingsun wis sira tindakake? Sampun sinuwun. Dawuh dalem sampun kula tindakaken. Sedaya prajurit sampun sami sumebar. Madosi tiang-tiang ingin tasih setya marang Trunajaya sinuwun. Nanging nuwun sewu sinuwun.
prajuritipun Trunajaya kathah ingkang sami pados pangayoman wonten ing Giri. Dumugi sakmenika prajurit dalem dereng wonten ingkang wantun mlebet wonten ing wewengkon Giri sinuwun. Sinuwun. Keporo malah wonten palapuran menawi prajurit Mataram ingkang sampun kasil mlebet sakmenika malah nyawiji kalian panembahan Giri Kusuma amargi boten sarujuk menawi Mataram gandeng kunco kalian walon. Cukup! Sopo sing stawa semua. Dang Rono! Dang Rono! Budalau menyang padepokan Giri saiki go. Sediko. Sing sabar. Kabeh iki kudu tetep dilakoni. Sing penting awak dhewe sumpah. Sesuk nek wis diwantini. Awak dhewe kudu iso mbales. Sing sabar. Sing badal. Lho, Mbok. Piye Lestari mongki nang ngendi to? Wong lunga kecore sak yamene kok durung bali. Nek wau niku pamite ajeng patos tombo, Mbok. Lah kok ya ora tok terke to, Le? Wong budhale niku pun kalih kumala kok, Mbok. Kula wae ora. Iken suwan panembahan. Iken suwan ten padepokan to, Mbok. Ya. Ngombe dhisik. Ngene, Mbok. Jan iki ana perkara apa to? Perkarane cah nom. Aku iki lho karo mbokne kok ya ora bloko to. Ndang bloko ana apa? Aku iki mbokmu ora ya perlu ngerti. Perkarane ten Kedungpring, Mbok. Sak niki niku ra kathah rusuh to. Niko. Pitike bapak niko nek dalu kan nggahke, kan ngeloni. Apa iki lho? Dijak rembukan senengane kok malah gojek. Heeh. Bapakmu iki kon pendak bengi ngeloni pitik. Bapak menesu. Andiani kok. Mbak, aku bisa ya, Pak ya, Mbak. Ya, kan ana. Kowe iki nang ngendi wae ta, Nok? Et mau ki kowe iki diarep-arep bojomu. Iki ta, Mbak. Kula niku patos jambi. Syukur sing bagus saiki wis tekan ngomah. Sing tok gawa ki opo, Respati? Iki kan? Hah? Pelem. Mau le ngekei Kang Tomo, mau ketemu nang dalan pasar Bali. Wis mateng urung lho iki. Endi niki sampun kok wis empuk ngene. Apa to? Kuwi lho, Pak. Alah, mung perkara pelem lho. Sing sabar yo nduk. Wong jembo. Kulo tak metu kene iki. Iya iya. Ora usah kendaraan langsung muter nduk. Sabar yo nduk. Jane iki sing bodho mau ngopo to? Ayo perkara kuwi. Alah,
mau perkara pelem lho. Kowe iki radong kok, Pak Ne. Ya mulo aku ki tekon. Perkara ne kudu pelem iki. Ah, wis kono. Kleru meneh. Angkur mangan pelem kok luput. Ki, iso to? Cacu bodho apa iki? Kowe iki ngopo? Sabar sik ngopo? Kok kaya wong doyak demit. Sane demit ki rampok. Kowe doyak rampok. Boten ki, boten. Kang Sembodo pundi? Pundi? Kang Sembodo? Kang Sembodo? Ono apa? Rampok, Kang. Darmo mati. Darmo mati? Iya, Kang. Aku ngerti sapa wong. Ayo, melaku. Iya, iya, Kang. Hei. Wah, jan. Tanom ki kandhan-kandhanane angin. Gugu senenge dhewe. Bapak ini diteni, wah janes. Kowe tau sik gawe rusuh ning gedung ring. Ora tau. Ngaku, Kang. Ngaku, Kang. Ngaku. Ora. Ora. Aku ora ngerti apa-apa. Wis ngaku wae, res aku kumpi. Ra mung iso. Ora tau. Niki sing sampun damel rusak ten gedung pring, Pak. Pandak wamu kuwi ora ana landesane. Wonten landesane pun kisuca. Sok ngruti iki semedar. Sing mesti dipateni dening Utop. Lan Utop. Sing wis gawe rusuh ning gedung pring iki. Menika, Pak. Pedhel menika gadane utama. Sing sampun tahu dadi antake Walanda, Pak. Cukup. Cukup. Nek utama iku tak anggap luput, gawane kelurahan. Orang gugusak kepenake dhewe. Nggih, Pak. Cok. Utama digoreng kelurahan. Yo, Kang. Yo. Ayo. Ayo. Ayo.